mikir karena untuk mawon udah enggak ale bos iya iya sholatun wa salamun ala tuha rasulillah sholatun wa salamun ala yasin habibillah kalian nek sholatun wa Iki solawat, iki solawat. Yo, timpo nih, satset lo masih. Yo, soroni dadi Pak Mudin bendino ngurusi apa lagi? Pak Anyar tetap tanya nih. Anyar sih. Kalau yang Mudin nih lo, pas Mudin nih buat mana Mudin kacanya jengkel. Apa lah murah? Yo, soroni dadi Pak Mudin. Yo, terus. Bentinane ngombe vitamin nah, muga sehat lahir lan batin muga-muga ora nganti min apa ya ora nganti min lha nek juga ayo aja nganti min angel lepas mosok ape ngomong nang ayo kok saiki tenane yo yo sing ape ayo repot ya kok bali ning ngombe iki kok Pak Lurah sih Pak Lurah sih yo Pak Lurah sih Lurah sih lah yo yo wis repote yen dadi lurah ngurusi masyarakat kata kape mau iku ibadah muga-muga paringi barokah sholatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah repote jadi Pak Mudin iya kita Pak Mudin angel Mudin nih gampang aja calo warna aku pingin sehat ngombe vitamin muga sehat lahir lan batin iku ngono jenenge Pak Mudin Mudin bola balik iya sholatullah salamullah ya, kami tua wonten mriki. Sorone dadi kami tua. Uripe aja soro-soro. Kaya iso. Ala pokoke tawur penting ool. Ben awakmu iki. Bene muga-muga panjang yuswa. Barokah kabeh ya mulya.